Bapak-Ibu saya yang engkau kula muliakan. Kita syukuri alhamdulillahirabbil alamin. Salawat sarta salam rahmatipun Gusti Allah mugi-mugi pun paringaken dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang mugi-mugi kula panjenengan sedaya kanthi ittiba mulia akan datang Kanjeng Nabi, janjinipun badhe pun paringi syafaat binjang wonten ing dinten kiamat. Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, syukur sesuai kalian tema ingkang pun serat at-tasyakkur wal ikhtitam, syukuran lan khataman. Rumiyin ingkang damel pertama kata-kata at-tasyakkur lil ikhtitam menika kula rumiyin sing ngerakit pertama, terus dadi contoh at-tasyakkur lil ikhtitam. Atas syukur niku maknane terima kasih. Le terima kasih lil ikhtitami krono oleh podo dadi khatam. Mutawaah niku. Matur nuwun le do ngaji paringi podo khatam. Terus kula damel atas syukur lil ikhtitam. Niki teriki sakniki ganti wal. At-tasyakkur wal ikhtitam, syukuran lan khataman. Nek khataman wis wingi kok. Iya ta ya? Wis seminggu punjul nek khataman. Iki garek syukuran formalitas. Ingkang wigatos ngaten menika tujuane. Sosialisasi ngerteke tentang keberadaan pondok pesantren. Pondok pesantren menika pendidikan ingkang sesuai kalian dawuh dalem Gusti Allah. Falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifah. Aja kabeh mangkat perang. Anakno sebagian pantan sing mangkat, nafaro niki maknane mangkat, berangkat ngaji. Menangkono ora terangke adoh sedake, pokoke mangkat. Luwih adoh luwih apik, sebab ora bola-bali mulih niku mestine ngoten niku. Nafaro mangkat. Makanya sih liyatafaqqahu fiddin, supaya memperdalam memahami syariat agama Islam. Iku Gusti Allah sing tau. Mangkat ngaji, memahami dan mendalami tentang syariat Islam, undang-undang Islam. Wis gandeng isih cilik-cilik sadurunge ngaji tentang syariat, ngaji dhisik, ngaji maca Quran. Maca sing ora wajib kuwi. Sing wong-wong sing do iso maca saiki do ora tau deres sebabe ora wajib. Mula takoni tegas, ora tau deres Kang. Ayo ora wajib to. Gandeng isih cilik ben supaya sok gedene do gelem deres Quran, mula diajari maca Quran sing fasih tenan. Ning janjane tujuane dudu kuwi. Gusti Allah dawuh liyatafaqqahu fiddin niku kersane supaya memperdalam ngerteni maknane Al-Qur'an. Makna ora maca ora, makna maknane dingerteni, artine dipahami tenan.
gendeng Al-Qur'an niki mboten gampil maca maknane Qur'an niki mboten gampil. Mula karo Mbah Kiai wis diracikke kitab-kitab saka Safinah Sulam Taufik Fathul Qorib Minhajul Qawim Fathul Wahab Mahali iku kabeh njabar-njabarke dawuhe Al-Qur'an yang sistematik sing tertib kepenak dipaham niku isine sedaya Al-Qur'an. Mula ngaji kitab berarti kuwi ngaji Qur'an. Niki dawuh Gusti Allah. Nafaroni nafaroni lunga lunga sing adoh ben ora bola-bali mulih iso 3 taun mulih pisan. Ini ya ora kuat toh. Ono ora kuat. Wis pinter ngaji nang pondok. Nganti iso bantu mulang gantian berarti pinter, insyaallah pinter. Terus bali, rojau, do bali, do bali. Do bali wis pinter bali. Bali berbali terus ngelakoni ilmune. Lebar nglakoni ilmune terus ganti mulang ngaji. Niku tugase bocah mondok. Liung diru qaumahum idza raja'u ilaihim. Bali kowe nang omah, ganti kowe meden-medeni nang masyarakatmu supaya padha wedi maring Gusti Allah. Isane wedi maring Gusti Allah kudu dingerteke maring Gusti Allah, dingerteke undang-undange Gusti Allah. Berarti maknane mulang ngaji. Mula bali saka pondok pesantren kudu mulang ngaji. Nek ana bali saka pondok kok urung mulang ngaji itu berarti belum melaksanakan tugas saking Gusti Allah. Pun niku pondok pesantren para. Pancen netepi dawuhe Gusti Allah, mula pondok pesantren niku riyin mulai riyin tekan sakniki niki paling berhasil mencetak anak-anak solih solehah, mencetak anak-anak yang tangguh, membentuk karakter moral. Manusia adalah pendidikan pondok pesantren. Mula ora ana nang pondok kok demo ini mboten wonten. Demo demo apa? Nek lintune pondok mesti kadang-kadang ana sing demo gitu. Jantuk ganti rektor barang ana nang pondok ora ana. Niku bukti. Petonan pondok pesantren ini ra tau ngrepot ke pemerintah, tidak sama sekali. Mulai mbiyen tekan sok ora ono. Apa meneh kok teroris? Ah, desa, desa. Urung ngerti keadaan pondok kok ngomong ke pondok sarang teroris desa kowe panjenengan. Ora pengalaman. Mbok yo jajan delok pondok sik kaya ngopo keadaane pondok oleh pondok disarang teroris. Mungkin sing sarang teroris ki pondok sing ora seneng tahlil. Pondok sing ora seneng tawasul. Pondok sing ora seneng ziarah kubur. Kuwi mungkin pondoke rada ana sarang teroris mungkin kuwi. Topi panjenengan kali. Kalau pondok yang semacam sama sekali teroris ki apa? Kena maknane teror ora ngerti kok. Masa takoni lare-lare teror ki apa to? Mesti ora ngerti. Teror ki ndak enak pangan mesti ngono to. Hmm.
Lu negara WDW negara sing sah, demokrasi yang sah, kedaulatan ada di tangan rakyat. Kok diteror bareng apa? Enggak, ini pondok pesantren para. Jadi pancen gaweane pondok pesantren mencetak anak-anak sing apik. Sing dilandasi khairun nas anfa'uhum linnas. Kanjeng Nabi dawuh, sebaik-baik manusia menungso sing gelem aweh kemanfaatan maring menungso. Ora pelah ngerepoti menungso iki. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Mila kula njenengan sedaya monggo niki ngerti pondok pesantren. Dan paling berhasil pula dibanding lembaga pendidikan-pendidikan Islam yang lain, yang paling oke hasilnya mencetak anak-anak solih-solehah adalah pendidikan pondok pesantren.